Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawahu lan nyritakaken hadis sapa Al-Bukhari man Bukhari anak Anas radhiyallahu anhu. Kala nggo sapa sahabat Anas. Rojakna bali sapa kita min ghazwati Tabuk saing perang Tabuk. Mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bareng sertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala tumni ndika sapa Kanjeng Nabi. Inna aqwaman temusne pro kaum khalfana kang ana ing mburi kita. Di Madinah ana ing dalem Madinah iku ma salakna ora ngambah sapa kita syikban ing perenge gunung walau wadianan ora ing jurang ilawahum kejaba utawi aqwam iku ma'ana bareng sertane kita ai al ajru was sawab ai fil ajri was sawab habasaum ngker ing aqwam apa udru alangan nalika kundur perang Tabuk Kanjeng Nabi dawuh ana wong-wong sing do ning Madinah iki ora mangkat perang ora ngliwati dalan rumpun ora nebur jurang ora munggah gunung ing dheweke tetep oleh ganjarane berjuang kaya awake dhewe mergo dapat gede alangan. Intinya hadis ini bahwa wong itu pasang niat apik itu penting. Dengan pasang niat apik dadi marake wong kuwi dadi duwe ganjaran padha karo sing do nglakoni ketika dhewe ora iso nglakoni. Wan Abi Yazid Ma'ni bin Yazid Ibnil Ahnas radhiyallahu anhu. Wa utawi Abi Yazid iku wa utawi Abi Yazid wa Abu lan bapak Yazid wa jaddu lan mbahne Abi Yazid iku sahabiyun. Bangsa sahabat. Jadi Abi Yazid bapakne sak mbahne kabeh sahabat. Artine biyen yo do Islam kabeh iman yo tau petuk Kanjeng Nabi, maka masuk dalam golongan sahabat. Kala ndika sapa Abi Yazid. Tanah ana sapa Abi bapak ingsun Yazid ya rupane Pak Yazid iku akhraja. Metokake sapa Abi dananira ing pira-pira dinar. Ya tasod daku kang gawe sedekah sapa Abi. Ya kelawan danane mau. Fawadoaha tumninya lagi sapa Abi dananira inda rajulin. Ing dalem sandiwana fil masjid dalam masjid. Pacitu tumnekan ingsun fa akhadwa tumning jupuk ingsun ha ing danane. Patai itu menekani ingsun ing Abi biha kelawan gawa danan nirma. Faqala temli dawuh sapa Abi wallahi demi Allah ma iya ka ora ing sira arep ngarepake ingsun. Faqasam tu tumli madulake sapa ingsun ing Abi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala tumli ndika sapa Nabi. Laka iki ketetu sira ma utai barang nawaita kang niat sira ya Yazid walakalan iku temetu sira mau barang akhata kang jupuk sapa sira ya maknuhe maknu rawahu Al-Bukhari. Yen ana jeneng Pak Yazid kuwi tau sedekah pirang-pirang dirham delehke ning sandinge wong nang masjid keri-keri duit sing dideleh mau urung digawa karo wong sing ning masjid kuwi dijupuk karo jenenge Pak Ma'an. Terus karo Pak Ma'an kuwi digawa nang Yazid. Lah Pak Yazid weruh duite dijupuk Pak Ma'an kuwi ngomong ngene. Duit iki jane ora tak nggo kowe, niatku tak nengke wong sing nang masjid mau. Pakosam tu, monggo tumli terus Pak Yazid ki madulke ning Kanjeng Nabi. Cara-cara gamane kaya niki gelo. Le sedekah kuwi kayane ora bener. Wong tak nang kae kok mah dijupuk kae. Kanjeng Nabi le dawuh piye? Manawaita ya Yazid. Laka manawi. Yazid kowe iki wis oleh ganjaran apa sing tok niati. Niatmu tok neh wong kae berarti kowe oleh ganjaran mergo sedekah karo wong. Ma'afat ya ma'an. Dene kowe ma'an kowe ya oleh apa sing wis tok jupuk.
intine jenengan wong sedekah iki ra ono klerune. Kan karep kabeh tergantung apa niat. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Ishaq Sa'd bin Abi Waqqas Malik bin Uhayb bin Abdi Manaf bin Zuhrah bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radhiyallahu anhu. Ki Abi Ishaq iki cara nasabe ya ketemu karo nasabe Kanjeng Nabi. Tekan Ibni Abdi Manaf bin Zuhrah kuwi mbahne Kanjeng Nabi. Ahadil Asyrah ya iku salah sucine wong 10 al-masyhur kang wis den al-masyhudi kang wis den seksekake lahum keduwene Asyrah apa bil jannah apa di swarga radhiyallahu anhu. Termasuk Pak Abi Ishaq Sa'ad bin Abi Waqqas ini termasuk sahabat 10 yang dijanjek karo Kanjeng Nabi dijelas apa ditanggung swargane Kanjeng Nabi. Ora terus sahabat 10 iki ono papat jelas apa mulai Bakar, Umar, Utsman, Ali jelas, terus Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Ammar bin Yasir, 10 mungkin jelas termasuk Bilal. Kala ndika sapa Sa'ad, jane nekane ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduni halih pilek sapa nyusun amma hijjatil wada dalam tahun haji wada min wajain saking oleh istada kamus banget apa wajah lebih kelawan ingsun. Kanjeng Nabi iki tau tilek aku nalika aku pas kek lara banget. Fakul itu melimatur ingsun ya Rasulullah. Ini temen-temen kot balau temen kopi ingsun minal wajah nyatani sekolah. Napa barang karo kang mirsani panjenengan wa ana utawi ingsun kula adu malih wong kang duweni bondo wala yarisun lan ora maris ing ingsun sapa ilahun coba anak wadon siji li ingsun afa atasaddaqu ana toh arep gawe sedekah ingsun bisulusai malih lawan rong telon bondo ingsun pola dawuh suwun Nabi la ojo. Kultu matur ingsun fasyatru mongko ana to wenang sedekah separuh ya Rasulullah. Faqala dawuh Nabi la ojo. Kultu matur ingsun fasulus nek setelon dos pundi ya Rasulullah. Kala ndika sapa Nabi asulus ya wis cukup nyukupi ing sira apa asulus. Nek setelon ora apa-apa. Wasulusu utawi setelon iku kasirun akeh au kabirun to gedhe. Innaka krana temen sira iku antandara yen to ninggal sira warasata kang ahli waris sira agnia ahli suge-suge iku khairun luwih bagus antandara min antandara tinimbang yen to ninggal sira ing warasa alatan hale fakir utawa melarat ya takafafuna kang padha dijaluk sopone ahli waris mau annasa ing menungso. Saat bin Abi Waqqas nalika lara banjir Kanjeng Nabi matur Kanjeng Nabi kula wis lara kaya ngene monggo kula niku bandane akeh tenan. Dek kula niku anake mung siji wedok. Napa oleh nek bondo kula niku rong telon tak sedekahe kabeh. Sing tak tinggalke anakku telon wae. Kanjeng Nabi dawuh aja rong telon kokean. Nek separuh pripun? Separuh cek kokean. Nek setelon sing kula sedekahke, nek setelon ya kono apa. Mergo kowe iki ninggal anak sing sugih. Sehingga ngreksa utawa njaga aja nganti dadi wong ngemis kan. Kuwi luwih apik daripada kowe tinggal anakmu do melarat terus do dijaluk nang manungsa. Nah, habis iki nek ning dijukuk separuh boleh memahami juru wong iki sok tekon kaya-kaya oke-okean golek bondo ketinggalan. Padahal intine nang kene bahwa anak putu ki aja nganti sesuk do dadi wong jejaluk. Urusan iki jejaluk, urusan jejaluk ki lak faktore ora kok ming sekedar ora duwe. Wong jejaluk kuwi biasane saka mental.
Mintal ya watek kan. Nek wateke watek nguris, mbok ya Sugiyo tetep dijaluki biasa. Ora isih. Wa innaka lan temune sira iku lantung fika. Ora bakal nafkah sira nafkatan ing nafkah. Tabtagi kang nupri sira biya lan nafkah mau wajalla ing ridwan Allah ila ujirta coba den ganjar sira alih atase nafkah hatta masing barang taj'alu kan dadake sira fi imraatika ing fi imraatika. Fine loro dadi fi sing ngarep kuwi fi huruf jer, fi sing kuwi fi maknane cangkem tutup. Saka kata-kata famun. Soal Kanjeng Nabi nerangke bahwa kowe aja ngantek ninggal anak putumu jaluk siswa. Lah nek kowe kepengin nafkah ke apa wae, belanjake bondo ning duwe krana mridani Allah ya bakal diganjar. Ngantek barang to bondomu sing tok nehke bojomu kuwi ya dadi sedekah. Kala terus matur sapa ngendika sapa Abu Sa'd utawa Sa'ad bin Abi Waqqas. Fakul itu matur ingsun ya Rasulullah ukhallafu ana den tetepake dawane umur ingsun ba'da ashabin dalam sause boro sahabat ingsun. Kene iki loro panjang. Letakon saat ini apa sih? Apa umur kula iki sedawa kan ya. Kala semuanya Nabi. Innaka nus-nusre kula lantu khallafa ora den kerekake sira. Fatakman. Mangko tumuli ngamal sira amalan ing ngamal tabtawi kang muprih sira utawa golek bilama wajalla irone Allah. Ila izdatta coba nambah sira bila nama derajatan apa derajat warif antan lan keluhurane wala lakam nusira iku anta khallafa yen to dadi keri sira hatta yen tafi sing manfaat sira bijar lan sira sapa apamu sira-sira wa yudurra lan den marati bikas lan sira sapa akharuna wa akeh. Kuwi bakal jenenge arep diakhirke sehingga kuwi ngambahi ngamal sing ngamalmu iso ningkatke derajatmu sesuk swarga. Wala alaka anta khallafa ta'in tapi lan ku bakal dikerekke umure mesti digawake umure ngantek kowe iki dialap manfaat karo wong liya. Lan yo iku iso mlarati nemu. Allahumma amdi Nomadu Allah amdi mugi nglestarakake panjenengan ashabi. Maring pira-pira sahabat kula hijrah taun ing hijrah ashabi wala taruddu lan ampun nulak panjenengan to balekake panjenengan ashabi ala aqabi matase pira-pira tungkae ashabi. Lakinil ba'is tapi nutahe wong kang banget pikire kula Sa'd bin Khawlah. Sa'ad bin Khawlah yarsi melasi lahu maring Sa'ad bin Rasulullah sallallahu in mata yen to mati sapa Sa'ad di Makkah ing dalem negara itu manungane Sa'ad bin Bismillahirrahmanirrahim. Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu. Qala disapa Abi Hurairah. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ta'ala iku la yang dulu ora mirsani sapa Allah ila atsam kumaring pira-pira awak ira kabeh wala ila suwarikum. Lan ora maring pira-pira rupa ira kabeh. Walakin yang dulu tapi mirsani sapa Allah ila qulubikum maring pira-pira ati ira kabeh. Abi Hurairah jeneng asline adalah Abdurrahman bin Sakhr. Ini Abu Hurairah kuwi lakop utawa dhewe paraban julukan. Maka Abu Hurairah kuwi salah satu ashab sufah
sing senengane ngingu kucing. Terus darane Abu Hurairah manane bapakne kucing. Rawah nyereng hadis Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala an sahabat Musa. Suwilat den takon sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku seorang ayu qatilukan perang sapa rajul sajaatan krana kendel ngejoni musuh wayu qatilan mateni to perang sapa rajul jam hamiyatan krana nuruti panase ati wayu qatilan perang sapa rajul riyaan krana pamer ayu dalika utahe dene mengkono-mengkono kabeh iku fisabilillah dalam sabilillah utahe dalan Allah faqala tumli dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapa niku kota lamun perang so manitakuna supaya ana apa kalimatullah ya tegese agama Allah ya dinul Islam iku al-ulya luhur ya bahwa mengko teman iku fisabilillah ya bab urusan niat meneh Nabi tau takoni Rasulullah yang nek mangkat perang kok niate ning mergo ngetokke kendele utawa perang mergo panas atine mergo nesu to perang krono pamer ben diarani wong sing berjuang niku endi sing termasuk golongan sabilillah. Nabi dawuh man qatala takuna kalimatul ulya fa wong yang lele perang le berjuang kok niate ming ngluhurke utawa bela agamane Gusti Allah ya kuwi sing sabilillah. Nek liyane ora masuk. Ngantek mau sunan buri kita bahas di kami Nabi banyak kenal Nabi nalika nang ana sebuah peperangan sahabat iki nglaporke bahwa ada seseorang itu maju perang hebat wedel terus wis koyo tenanan terus wong ku do ngalem-alem wah nek kaya top tenan perang iso iki Syahid itu soleh swarga kemana Nabi bantah orang mati ning kafir orang mungkin gitu nah sahabat ana sing ora ngandel terus metut ke tenan wong ki njajal pungkasane aku ternyata tenan Rasul maju perang wis kesayangan dan dengan banyak luka di tubuhnya ya wong itu terus ora betah loro maka akhirnya terus gampang bunuh diri pedang itu dituncekin yang awak itu pedang itu jadi sahabat agak ngandel Kanjeng Nabi itu ora tau kleru dijiwang ora tau kleru biasa kan Bismillahirrahmanirrahim wa Nabi Bakrah Nufai bin Haris Ash-Shaqafi Ridho Nabi sallallahu alaihi wasallam qala semuanya Nabi idal taqa nalikane ketemu sapa al musliman wong Islam loro bisaifi maklawan gaman karune fal qatil mongko utahe wong sing mateni wal maqtul lan wong sing dipateni iku finar ing dalem neraka. Ini Nabi dawuh nek ana wong Islam loro gelut Islam kabeh, gowo gaman kabeh. Sehingga terjadi perkelahian kok sing siji mati. Lha kuwi sing mati ya ning neraka, sing mateni ya dua-duane neraka. Ketika Kanjeng Nabi ngendika ngono kuwi, sahabat iki kayane ora trima. Secara nalare sahabat iki ora tekan. Maka terus protes, ya Rasulullah, kultu matur ingsun Abi Bakrah bin Nufai matur. Ya Rasulullah, hadzal qatil utai wong sing mateni iku manjing neraka pancen pantes. Lah fama mengko utai apa iku balul maqtul tingkae wong sing dipateni. Ya nek sing mateni sedulure iki mlebu neraka pantes. Lah nek sing dipateni kok ya ning neraka iki pripun? Kala suwun Nabi innahu temen maktul iku kana ana maktul iku harison. Wong sing loba ala qatli sahibi ngatasé mateni kancane. Nah, wong sing dipateni iki janjane ya pengin mateni kancane.
ning beteke kalah dhisik. Ora kalah dhisik dheweke iki arep mateni kancane sing isih urip. Artine sing didelok apa? Niate, ora kejadiane le mateni karo matine. Tapi niate. Dua-duanya kan mempunyai keinginan arep mateni kancane kabeh. Maka sing mateni ya ning neraka, sing dipateni ya neraka. Iki pentinge wong iki niat apik iki. Ora ketok iki. Saya berusaha masang niat